Sugeng dalu tak percil. Wilujeng dalu mak cange. Suwe ora jamu, jamu pisan godhonge buntil. Napa niku? Suwe ra ketemu, ketemu pisan karo cak percil. Suwun, matur nuwun, alhamdulillah. Nggih, suwe ora jamu jarene. Jamu pisan godhong mawar. Terus opo suwe ra tau ketemu, ketemu pisan kok enek penyanyi ambyar. Wilujeng dalu. Nggih, nggih. Kula sani kula dok macangi. Loh, kok dok pripun? Kula dok dalu niki pokoknya kula tumut grup jenengan mawon. Loh, kok saged? Nggih. Pokoke wangsit gumelar dagelane percil CS. Lak cakrane rat ben didageli sapa-sapa. Pun ngoten mawon iki kula dok niku menan. Yo iki lho, gamelanmu iki lho. Iki gamelan gamelanmu. Elek, larang. Larang. Tapi kan laris. Tapi laris. Kok dadek ini laris sampe ngutin niki luar biasa, Mak Cangi. Pripun luar biasa niki wong ten daleme Pak Inggi, wau kula. Mampir ten daleme Pak Inggi, wah, omahe tingkat. Wuh. Dhuwur kamar tok. Kok sakit kamar tok? Toilete lampune mati. Loh, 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 loh. Toilete. Ngono wis ora enak jiduke. Lah iya jiduke ora enak akhire ngobok dhewe karo tangan. Tapi matur mbah nuwun sampun nimbali kula sarejan. Luar biasa masyarakat mriki Wilujeng dalu Pak Bupati sampun rawuh kersa rawuh ya, luar pake. Biasa Pak Bupati Pak ya. Abdul Habib. Mbah Habib. Mbah Habib ra kula njeluk. Mbah Habib. Mbah Habib. Ya. Kok wis paham? Paham dulur suwi kondi. Dulur kondi kowe mesti ngono kuwi ngaku-ngaku. Eh, Mbak Apit niku kalih kula niku pun sederek dangu. Sederek to sampe. Kentel. Lho. Bapake saking Mbak Apit kalih bapak kula niku. Napane niku? Niku mboten tepang. Lho. Kok tiwas? Sanes niku. Engkel men. Sanes. Lah napa? Anu saking ibu. Woi ibu niki. Ibuke sampean. Ibu kula kalian ibu Mbak Apit niku. Nggih, dulur cedhak. Yang tebih. Aduh. Terus ngene iki apa ngene iki? Alah tunggalane Nabi Adam lah nggih. Iya, masalahnya. Ning kabeh yo ngono lho. Ning ngaten tak percaya tak kundhat. Gandeng nyaripun Bapak Bupati menika wekdalipun cupet. Oh ngaten. Nggih, ajeng pidato wonten ning panggung. Nggih, wo niki badhe mriki. Nggih. Mriku wonten lak kalih kula niku wonten persyaratan 3 lho. Lho syarat mawon niku. Lak munggah kok man anek percil ning dhuwur kuwi syaratnya 3, Pak. Aja tak diomong ning kuwi ben munggah. Heh, engko ae. Engko lak munggah ra nggawa. Lho, ya mesti gawa no. Menika wonten 3 syarat. Apa kuwi 3? Syarat ingkang pertama menika sepindah menika nyanyi. Nggih. Mbok pilih mboten nyanyi, joget mboten napa. Mboten napa. Nomor 3 lak mboten nyanyi, mboten joget menika nyawer. Namung 3 niku. Niku hukum. Hukume munggah panggung cak percil. Naik panggung. Nggih niki grup kula kalih jenengan iki. Nggih, wangsit gumelar. Wangsit gumelar niki. Lah. Iki wayang iso dikredit mung iki tok. Kok iso dikredit wayang ini ada nih. Mobil sepeda aku motor. Seneng aku melok dalang iki seneng. Seneng nyeneng-nyenengan barang iki lho. Oh. Aku seneng lho. Nuwun sewu lho. Matange pripun? Kula pesen kali jenengan. Napa? Jenengan pengin laris gih. Dalang mumpun ditinggal 3 niki. Saestu ngoten. Pun ben benten kare sing kok. Cakaning rat Pak Sigit ben tuwa. Sigit ben ning omah ae. Oh ngono. Pokoke sampean saiki dalang. Nah. Dagelane kudu kula. Kula. Digawe sing spektakuler. Nah, nak perlu iki sindane digantung ning dhuwur kene. Ben spektakuler. Nggih. Ben spektakuler. Spektakuler bongko kabeh. Nggih. Wis niki wedok loro ta. Jaranan ta kene. Jaranan. Loro no iki jaranan beda. Lah jaranan rasa bebas ra apa-apa jaranan. Wis kuwi arep meli sing iki. Eh karo sampean. Nggih. Wis ta. Penak-penak. Diomongi mau ra rini rasa kesusu. Iki mesti mau ke tukang jahit urung dadi wis mbok jupuk to. Kok iso ta? Kambine urung dadi sini. Eh ayo. Iki nang Senen ana iki Senen. Senen. Alah malah kene ini disuwek. Kuwi keminggiren ya? Kurang nengah lho, Nduk. Dah nih the game. Asik. Jadi. Jaranan ya lagune kuwi manut sampean. Nah, manut sampean tapi apa? Iki musiknya jaranan. Satu loro ya iso so, sembarang. Wes kan? Sembarang. Sampean gowo nada dhewe pokoke. Nada dhewe. Umpamane ya, umpamane satu loro naden aku ngenteni. Aku ngentenimu. Jajal sih, ayo jajal. Ben meresapi. Aku ngenteni.
aku ngentek. Sembarang. Awakmu sembarang lan ramu. Aku ngenteni. Loh, iki bos. Serana no bos. Ngapa? Lagi nyamuke guyu iki lho. Iki lho. Aja guyu. Sora mas, Jon. Sora. Aku ngenteni. Loh, apa no aja guyu iki lho. Ae pisan tok. Aku ngenteni. Aku ngentenimu. Ngono lho. Iki menek guyune to? Heeh. Iki kenaan paling. Aku nek enakan ya guyu-guyu dhewe ya, Mas. Tampuk lambemu ya. Aku ngenteni. Heeh. Aku ngentenimu. Heeh. Gak kena kita. Jajan sisine. Sisine. Nah, iki mesti iso. Mesti iso iki. Kene-kene Pak Saman kene. Wis aja ning ndi-ndi, wis to. Aja rono-rono lho. Ngancane bingung. Ngancane bingung. Aku ngenteni. Aku ngenteni. Loh, oh. Kok balik ta? Iki kuwi. Apa? Apa mesti alon? Aja mbok balik. Aduh. Kene lho, Mbak. Aku ngenteni. Ngono, Cok. Aja ngono. Aja ngono. Jajan. Kon baleni jajan. Aku aku ngenteni. Ayo. Duh, ayo. Desaanmu iki lho sing ditenteni. Ndang. Ayo. Sing ya. Pripun aku ngenteni. Nah, aku ngenteni. Penghayatannya pas lho. Nah, kuwi sing enak kuwi lho tenan. Kuwi lagune krasa, nyanyi adem-adem, nges. Adem-adem pinggir segara silir angin yo ngono. Ayo. Aku ngenteni. Oh, nah ayo. Aku ayo. Bocah kita bianteng sisi. Loh, aja oba-oba kancane keri. Keri kancane. Bingung akhirnya. Aku ngentenimu. Ayo. Aku ngentenimu. Oh, ayo. Hop. Ayo. Enak. Gregelmu piye jajal? Jajal. Contoh nih. Ayo gregel lo. Ayo. Kayak wong gugul lah. Sik. Iki jajal. Wah, nek iki iso. Ayo lah jajal. Elang. Iki lo, rada penak. Ini ya, Dek. Aku kayak ngeses ya. Enak ngeses. Ayo. Aku ngenteni. Au. Iku ora apa-apa kok malah bengok tak sopot. Ora. Aku ngenteni. Ayo coba. Kudu digandeng ngene ya. Iya dong. Om ben seger ya. Aku ngenteni. Dok, kowe keselak apa piye ta karo mas aku? Kayak keselak malahan. Iya, kayak keselak lho, Bos. Iya. Aku ngenteni. Gila. Meresapi. Aku ngenteni. Salah. Iso. Ayo. Ayo. Wis tua e. Wis tua. Iso iso. Pancen nek pertama ya rada angin suwe-suwe iso. Iso kok ya. Nang rumah saya aku ngentenimu. Ayo. Aku ngentenimu. Ayo. Hop. Ayo sing kopi. Ayo cunguyu. Dang. Bocah guyu tak rabi kapok ya. Guyu tok apa rabi. Ayo. Apa lagi? Aku ngentenimu. Oh. Ayo.
Loh. Piye ta? Aduh, aduh. Sing keri kok sok. Piye cacil? Lah kowe sing ero. Oh, kok iki lopo? Iki lho to. Oh, oh, oh. Ayo, ayo, bisa, ayo. Kuwi gak iso tak, sampean tak tumbasne kopi lho. Kopine liwat. Kuwi arepe finish, Nduk. Ayo, ngono kuwi. Ayo, iso ta? Angel ta. Ngopo lho? Angel, Nduk. Sesuk. Ini aku meteng apa tanggung jawab kowe? Kleru. Apa yang bisa meteng? Nah. Ya sosok dukul kok. Sesok ning omah ya, orang tiga di rumah sesok tak warai. Aku, om besok masih di Pati kok ya. Iya, ya, hotel apa? Rencana. Bisa ya mas ya? Bisa. Dati ya mas ya? Dati cangkem mesti. Anu, diomong nih tonggo-tonggo nih. Gue tadi nih. Ayo, jaranan ya versi ini jaranan satru okay. Luru. Satru luru versi ini jaranan. Nyanyi no, gue nih gini nondo. Nyanyi, wong telu. Ayo, langsung ya. Kedat, mikedat, aku sing anu dat. Bareng-bareng hadirnya bersama artis kondangnya kita luar biasa. Bareng hadirnya masih bersama jaranan Sukonedo. Sukonedo seneng mangan berarti. Ya iya, apa maksudnya? Jadi sama apa? Wangset. Wangset gumelar. Nah, kalau new Palapa ada Brodin. New apa dat? New Adela ada Lala Widi. Kalau New Monata ada Sodek Siraja Tumo. Dan ini dia ada siapa? Ada Batang gitu dia. Ayo satu lagi. Eh, sak naga-naga. Wis tak pupuk winie katresnanku kanggo awakmu. Samono. Ya. Yuk. Dong aku. Ya ge. Ya. Tung tak dang. Oh. Si. Oh. Wasop to saw. Sawang pasal sawang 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 ni sawang lah. Yo. Anu dilateni makke lah boten dilateni makke kula boten tumbasin rokok nggih ngaten nggih nggih dadi prolayar prolayar tak tak tung tak
dung tang, dung tang, malu malu ci. Oh, betul.